nuwun para dara-dara. Dicancang sing permati. Au, mentahun tandang gawe sik, jejeki. Ayo le. Anggonmu tandang gawe. Mentahun sigro siagakno para prajurit Soreng. Sendika Kanjeng Adipati. Prajurit. Ayo padha metu kene prajurit. Yo. Siji boko siji padha budal. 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 Siaga. Para prajurit siaga. Lumaksana. Kita tandya. Yo, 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 yo,
kaki yo. Yo. Dayon! Nggih, Mas. Nggih, Kanjeng Adipati. Renio, tak tibali ngadepo marang ingsun. Wonten apa kok nimbali niku? Katon wis suwe anggonmu ngabdi ro aku, Dayon. Nggih, ngoten leres. Kira-kira iki dina iki gaweanmu kepiye? Sampun rampung sedanten, Kanjeng. Tenan wis rampung kabeh? Nggih saestu. Yo, Yakin pokoke. yo ngene Yun. Iki gandeng neng pasewakan. Nggih. Kanca-kanca soreng yo gen rada leren sawetara guneman kanggo ngibur masyarakat ing desa kene Yun. Siap ngoten. Ngoten Kake, dawuh Yun. apa malih niki? Iki jajal penggaweanmu apa wae sing wis mbok lakoni laporno karo ingsun. Nggih, pertama-tama niku nggih ngarit. Ngarit ya, Kanjeng. Lemu ngarit nyang ndi? Teng witan mriku. Kowe ngarit nggo nalas apa golek colongan? Nggih, sinten niku? Pak Bayan. Oh, ning yo nembung kowe mau. Nggih jelas mboten. Lho, marake kujur kok ngene iki. Mirang-mirangke ingsun. Mboten.
Jaranku mau ya wis mbok pakan Yun. Pripun? Jarane wis mbok pakan. Ampun kula bleh. Lah. Remuk ngene iki carane. Sik Yun. Pripun malih? Iki biasane kowe untal-untul cah loro ki kancamu nyandi. Kok kowe gur dhewe tak timbali. Ngarit. Coba iki wis rada wengi enggal-enggal karohno engko nak dadi piye-piye ning dalan wong kuwi jeh kadang sepuhmu. Oh nggih. Biasane sangoni mboten iki. Iki kahanan lagi ngeres pokoke. Ah, jan kere. Mboten sangoni niki. Sok tanggal 1 tanda tangan Oh nggih. BRI. Nggih, siap. Kula timbali rencang kula riyin. Yo. Tulung. Alayang. Tulung. Kedadian apa meneh iki? Tulung. Ana apa Yun? Pakirangan iki. Iki napa jane iki, Kon rembukan kuwi. Ngomong. Niki pangapunten Kanjeng Adipati. Piye? Rencang kula mboten saged ngomong. Oh. Sakit kupingipun. Sing dirembukan ki cangkem kok sing lara kupinge. Kangge niku. Napa kuwi kancamu kok adoh-adoh wis tulang-tulung ae iki? Kuwi napa, Yun? Pangapunten Gusti. Niki wau Yo. kula niku ki ngarit gitu. Yo. Lah terus enten tiyang niku langsung marani kula langsung ngiris kuping kula Gusti. Napa kupingmu dikekrek? Nggih Gusti. Wah, rada kuping kowe, Yun. Nggih, kula nggih mboten ngertos sebabipun napa wong kula nggih mboten wonten masalah ngoten lho Gusti. Niki Sik kados pripun? dikekrek siji apa karo tugel? Mung setunggal. Kuping kula niki Gusti. Sakit banget. Kowe apa kira-kira ngerti sing ngekrek kupingmu? Ya mboten ngertos to Gusti, tapi niku wau kula pas nganu kesakitan langsung kula dipatak ngangge niki niku Gusti kirangan. Anune napa Gusti? Apa kuwi? Morok kene tak inguke. Kupingmu mari, Yun. Iki nak tak buka kaya nawala. Nanging isine apa kok katone janur gunung ora ana nawala mara. Coba tak wacane nawala iki kanggone sapa? Banjur tujuane apa? Uya sekpon nang kintaka katura dateng dika Kang Masadipati Arya penangsan wong bagus Kang mangku bumi Jepang sinuyudyan sagung kaulanipun dasar satya dinara turasing nalendra yekti Ora kleru pandelengku yen tak waca iki nawala saka Hadi Wijaya. Para prajurit layang kang klenggana saka Hadi Wijaya wis tak tampa. Ananging ana sak banjure maneh padha rungokno. Padha gatekno kupingmu kabeh.
mung sethithik cacatira. Nalika ing ados pati dasar satriya dalana kaya putra newang sabil yen tumrap ira yekti ayo tanding aku ampo penang sang mlebu sentika sira nira. Para prajurit wis do siaga babat ndase Hadiwijaya gawa nyanggone Harya Penangsang. Siaga! Oh, mentahun siagakna para prajurit hitungan. Inggih Gusti. Kogen sing gedhe lawan sing gedhe, sing cilik lawan sing cilik. Kula cacane kriyen. Kula cacane kriyen Gusti. Oh, jangkap Gusti, jangkap. Loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wah. King mriku pun jangkap Gusti. Enggal padha siaga dibudalke. Tarian Soreng yang berasal dari Sitasari, Rawang Ngesti Manunggal. Mas Mul, monggo di Bandung untuk pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita selingi musik-musik dangdut dulu bersama Simpatik. Monggo, monggo Mas Mul. Hadirin juga para pemirsa yang malam hari ini mungkin tentunya juga masih berkenan hadir menyaksikan dengan adanya tarian demi tarian yang digelar warga masyarakat Karang Taruna
Dimasda Dusun Sorjo Sorjo, ya, dalam Mas Bro. rangka ulang tahun Ulang yang tahun yang ke-21. ke-21. Tentunya malam yang menggembirakan sekali Mas Uje. Betul. Oke. Dan juga Mari ucapan kita- terima kasih tadi siang pukul 11 sudah dimulai tarian-tarian dari Suro Teleng ada, dari Genting, dari Candi Baru juga ada. Dan sekarang di malam hari ini sangat spektakuler sekali karena adanya tarian dari Soreng dari Ngesti Manunggal ya Mas. Dan selain daripada itu nantinya juga akan dikeluarkan beberapa tarian jagi yang juga akan berkenan untuk memberikan hiburan kepada Anda semuanya. Tentunya pecandu goyang seni tari riap pada umumnya pada masa-masa sekarang. Dan sembari kita menunggu Mas Uje, Ya. tentunya kita dari Paguyuban Putra Manunggal. Putra Manunggal ya. Juga di sini juga ada musik entertainment yang sengaja Dari- untuk menjelaskan semuanya. Dan selain daripada itu nanti juga akan kami hadirkan juga ada sederetan artis cantik. Iya. Sembari kita menunggu tarian yang berikutnya. Iya. Dipersilahkan dari musik entertainment. Dari Simpatik. Busana nira sutra